Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyyina wa imamina wa qudwatina sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma ya fattah ya alim, ya fattah ya alim, ya fattah ya alim, iftah alina fathan qariba, ya fattah ya alim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa sur'ata idham malaikatil muqarrabin. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadabbur wa tadkir wa naf'a wa ittifaq wa al-haqqa la tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته سبحانه وتعالى. أما بعد، إن كان قول حرمتي قول مليئكم ورسبوه من سبوه حج سبوه لنقوم بعد المليكون الحبيب رفقي الجيلاني الحبيب زكي أسكف الحبيب توفيق الجيلاني الأستاذ محسن بشيبان Gustuyo para kesepuhan ingkang boten saged kawula sebataken sunggali sunggal sedaya jamaah Masjid Kamaluddin, sedaya jamaah Majelis Burdah malam Selasa Pahing ingkang kawula hormati kawula mulyakaken hadirin hadirat rahimakumullah. Mugi-mugi kados topikipun Habib Taufik, topikipun Habib Taufik, topik Pak pembicaraanipun Habib Taufik. Al-mukmin aynama wudi nafa. Napa niku nek tenanan wong mukmin niku. Nah, pertanyaane niki sedaya sing rawuh niki wis dadi wong mukmin tenanan apa dereng? Dereng. Woi, dereng. Ale salat pirang taun mukmine durung tenanan. Kudu tenanan. Lah nek kudu tenanan niku pripun? Aynama wudi sak gon-gon wae nafak iso bermanfaat nggo wong liya. Jenengan pun bermanfaat kangge tiang sanes napa dereng? Bek manfaate pripun? Niki. Niki eco. Materi niki eco. Jeneng panganan. Niki sing badhe kula bahas salah satu hal sing kedah kula njenengan mangertosi bagi-bagi manfaat. Napa niku? Sabdanipun junjungan kita Baginda Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadits menika dipun riwayataken saking Sayyidina Abu Hurairah. Nyeritakaken saking junjungan kita Baginda Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min qurabid dunya nafasallahu anhu kurbatan min qurabi yaumil qiyamah. Sapa wong? Siapapun orang yang menjadi penyebab longgare perkara utawi masalahe wong mukmin ning alam donya. Dadi jenengan nulung wong mukmin, ana wong sing butuh pitulung jenengan tulung, ana sing duwe masalah jenengan tulungi masalahe, baik itu dengan
usaha, harta, pikiran, nopo minimal dungo, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumal kiamat, wong sing nulung kae sesuk dina kiamat bakal ditulung Gusti Allah pas duwe masalah. Dadi sing gawe longgare wong ning alam donya Gusti Allah bakal paling longgar sesuk dina kiamat. Sedaya sing rawuh pengin penaringan longgar dina kiamat napa mboten? Jawab pengin napa mboten? Sing banter pengin napa mboten? Sering-sering nolong wong ning donya. Wa man yassara 'ala muhsirin yassara Allahu 'alaihi fid dunya wal akhirah. Sapa sing gawe kemudahan wong sing beriman, dadi ana urusan niki urusane karo wong sing beriman iki wis gampangne, maksude gampangne dudu gampangne sing negatif, nek gampangne sing positif wis kang gampang urusane. Ojo digawe ruwet. Kenapa? Karena kamu ialah sesama orang iman, saya dan kamu sesama mukmin. Napa pe? Yassallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Gusti Allah bakal paring gampil urusane deknen dudune ning akhirat kok nek dunya akhirat. Dadi nek ana masalah karo wong wongi wis njaluk ngapura jenengan cepet-cepet ngapura. Sebab napa? Sapa ngerti berkah aku lengeki ngapura, berkah aku le maafke wong iki, Gusti Allah sesuk barang bakal paring pangapuran marang aku. Ora kok perkara akhirat tok dunya akhirat. Wa man satara musliman, orang yang menutupi aib orang muslim, satarallahu fid dunya wal akhirah. Gusti Allah bakal nutupi aib dunya akhirat. Beda karo kula jenengan. Nek ngrasani wong niku wah bahsul masail. Bahsul masail aib wong liya. Kowe ngerti ora? Wah. Kowe durung ngerti. Lah piye? Sejene mudrung ana apa-apane kuwi. Sak ngertimu kuwi wong ndobosan. Lho, aku yo malah dadi ora nutupi, malah ngewudani. Onten apa mboten? Wong e teko. Mesem ora kuwi. Kudune ditutupi malah diwudani. Lho bib sing nutupi pripun? Gusti Allah bakal nutup aib-aibmu dunia akhirat. Sing ngudani, Gusti Allah bakal ngudani aib-aibmu dunia akhirat. Amek nene diplotroke sarung etok ora apa-apa. Amek nene diplotroke aib-aibe kabeh masyaallah. Kadang kula kraos, Pak. Nek aib jenengan dibuka Gusti Allah ning dunia jenengan isin apa mboten? Perkara-perkara elek-elek, perkara-perkara awone jenengan dibeberke karo wong-wong. Mending nek meng ning omah saka toa masjid, jamaah rapi wetan ingkang kawula mulyakaken. Menawi jenengan pirsa Pak Parjo. Pak Parjo wonten mboten? Niku tiyang pertama pun dipanggil Polsek Sewon merga ndobos. Terkait perkara penipuan dipanggil Polda Yogyakarta terkait pelecehan seksual. Ini main misal loh ini Pak Parjo ajak nesu loh ini. Lek umumke toa, lek umumke ning masjid. Kira-kira Pak Parjo niku isin apa mboten? Isin apa mboten? Lah wong kecekel ning hotel gek ak mesum wae langsung nganggo maskeran tutupi nganggo helm apa piye ngono kuwi. Isin mungkin ning donya sing ngerti meng mentok-mentok wong 200 yuta nek ning akhirat sesuk awit zaman Nabi Adam tekan akhir menungso
kabeh ngerti cep aib-aib menungso sing dibuka kali Allah Ta'ala. Masya Allah. Bahkan yang saya lu ibu-ibu dinanggung maling, bapak-bapak rugi ngatos-ngatos nek misalnya ngerasani wong sebab sesuk ning alam akhirat saking isine menungso niku mukane niki wajahe pucet saking pucete sing maune raine abang dadi kuning bar kuning dadi ijo ki lampu merah reko-reko wae nang bar abang kuning ijo kok kira prapatan bar kuning dadi putih bar putih niku meleleh nek jenengan pirsa api api niku nek panas kut merah tambah panas dadi kuning tambah panas dadi putih nek bar putih niku meleleh rupak wajahe wong niki saking pucete merah saking merahe dadi kuning saking kuninge dadi putih saking putih meleleh kaya dene kaya napa kaya lilin ning meleleh niku Allah. Nek misale jenengan pas deg-degan terus pucet nggih Pak wajahe anget napa mboten? Anget. Nek wong deg-degan niku mang tingali mawon wajahe anget. Niku ora anget tok, tekan panas, tekan meloloh, tekan meleleh. Na'udzu billahi min. Na'udzu billahi min. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni ahlihi. Gusti Allah bakal paring pitulung Allah Ta'ala akan senantiasa menolong hambanya selama hamba tersebut menolong orang lain. Muga-muga kula jenengan didadoske tiyang sing entengan nulungi wong liya Allahumma penyakite wong aduh urusanku cek ora perlu ora dinran njaluk tolong ya aku ora gelem nulung lho mboten kedae jenengan kono butuh ra butuh jenengan sing nawani butuh pitulungan pertolongan kula napa mboten kula tak standby teng mriki nek butuh mang jawir mawon kula langsung maju sholawat dan Nabi Muhammad sholawat dan Nabi Muhammad kados ceritani nalika onten tiyang sing duwe urusan utang piutang kalian Abu Jahal. Niki wong sing biasane ngutang niku pas njaluk nek dikeki kaya ketemu dewa cuman pas nake kaya ketemu iblis. Leres napa mboten? Pas butuh niku Kang mbok nyuwun tulung tenan iki butuh tenan aku Kang. Wis butuhmu pira? Pun 2 juta cukup bae. Wis kowe kan kancaku. Lurus tengah. Wah ya Allah ya Rabbi. Niki menungso apa malaikat Mikael? Kale ndobos lak ngoten ya. Masya Allah dina niki ngimpi napa kula kok ketemu malaikat sing atine mulya, dicilihi 2 juta kok ketemune 2 juta setengah. Gusti, mugi-mugi. Langsung ekspektinge ndonga. Mugi-mugi panjenengan paring rezeki kang halal barokah manfaat tur kathah. Dateng rejeki kula niki. Tekan ladang sak nangise barang. Jatuh tempo dodok lawangi. Assalamualaikum. Cerita jawab wae. Iki sing bapake takon, "Bu delengen sapa kuwi sing ndodhok lawang?" "Kancamu, Pak." "Sapa?" "Bedrifki." "Sing ngutangi critane Bedrifki sing ngutangi iki. Semara meh nagih iki." Jatuh tempo, critane delono iki. "Bu ngomongmu aku gak lunga." "Ngomong aku gak lunga." Ibu karang bojo edan ya manut. Lha nyun sewu kon ngapusi manut napa mboten jenengan Bu? Ha iya. Waalaikumsalam. Monggo Beb pinarak nek nyun ngapusi.
punten bapak nembe medan. Oh nggih, kula niki pas lewat kok dilalah ke pikiran bapake njur pengin mampir. Nek sehat kok bapake? Sehat alhamdulillah. Dilalah pas nembe medal. Nggih pun kula mabade mriki mangke kula mantuk mriki malih. Dipriki ning gone bib mali iki sekedhap mboten balik malih kok sendali ana. Ki sing maune sendal ning arep lawang rana, ndale ana. Assalamualaikum. Iki keprucut. Waalaikumsalam. Waduh. Buka lawang. Anjur piye sampean wis jawab salam kok saiki malah muni wae kula mau pas. Iku gerak bib dadi juarane kula dan kaya wong bapake. Waalaikumsalam, Beb. Bojone bareng yo acting nih. Padha aktor karo aktris niki. Waalaikumsalam, Beb. Lho. Kok wau kula mireng swantene bapake jawab salam kula kok. Tenggo ndi bapake? Dereng wangsul lho. Lah niki sedherek. Oh niki nggih, wau cekeran. Pas ngutang kaya ketemu malaikat. Nek wayahe jatuh tempo kaya ketemu iblis. Kaya ketemu setan. Onten napa boten? Sewu. Niki onten wong sing duwe urusan karo Abu Jahal. Abu Jahal mutang karo wong saben ditake ra gelem nyaur. Dadi nek wong mutang kok ra nyaur berarti Abu Jahal tahun 2000. Ana apa ora? Wong rakyat wetan. Tangga masjid. Mboten nek to wong rakyat wetan wajah-wajah iki insyaallah dimafiton jreng. Jamaah ingkang kawula mulyakaken. Niki bapak-bapak sing diutangi karo Abu Jahal niki bingung. Iku Abu Jahal wong sing paling galak ning kota Mekah. Rano wong ana-ana nate. Matur kalih bapak-bapak tokoh-tokoh Quraisy sing do lungguh-lungguh ning jajare Ka'bah. Jadi biyen jajar Ka'bah utawi Hijir Ismail niku tempat nggulung-nggulunggue pembesar-pembesar Quraisy. Nuwun ngapunten Pak Dim. Ana apa, Kang? Kula niku diutangi karo Abu Jahal nek saben kula tagih mboten purun bayar ya. Lah niki ceritane pembesar-pembesar Quraisy ameh nggodha Kanjeng Nabi. Kang kowe kepengin ana wong siji-sijine menungso sing iso nagihke utangmu kowe pengen ketemu apa ora? Kepengin sinten niku? Niku. Sing nembe salat niku jenenge Muhammad. Mang tunggu mawon nek pun rampung salate sampean mara ning Muhammad terus matura, mbok kula direncangi nek rencangi nagih utang kula teng Abu Jahal. Mesti nulungi jenengan. Sebab jan Kanjeng Nabi mboten nate nolak wong sing nyuwun tulung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Saben ana wong njaluk tulung, Kanjeng Nabi mesti nulung. Mugi-mugi sedaya rawuh dadi wong sing entengane kados Kanjeng Nabi Allahumma. Amin. Enteni. Rampung salat. Nyuwun sewu. Oke. Pripun? Kula badhe nyuwun tulung. Gigi-gigi. Napa ingkang saged kula tulung? Abu Jahal niku utang kali kula kok saben kula tagi mboten purun bayar. Mbok nyuwun tulung jenengan sing nagihke. Oh nggih. Monggo bareng-bareng kula. Boten mikir, wah kan salam bot kowe kan. Ayo ngene monggo. Monggo kula dereki. Dodok lan. Sapa? Abu Jahal. Aku Muhammad. Muhammad.
ke lawang sing maune getak-getak, buka lawang iki langsung langsung gedeg. Ngamet jenengan niku kersane napa? Jenengan mriki kersane napa? Langsung maune ra ngobasa langsung jenengan niku kersane napa? Kowe kenal wong iki ora? Nggih, tepang pripun? Kowe nduwe utang karo wong iki? Nggih. Bayar. Nggih, kedhep iki kula pendhete. Iki pembesar-pembesar Quraisy Abu Jahal nek ning mburi iki kaya asu njegok. Kok pas ning ngarepane kaya kucing. Kucing sing apik iki jenenge apa? Ame ngomong kucing garong kaya kaki enek. Nek ning mburi iki wah. Nek ning ngarep men. Lho. Amr Ibnul Hisham iki kesurupan apa? Maune wis getak-getak sak durunge lawang dibukake, bar lawang dibuka kok kaya ayam piler ngene. Mendetke jikok duit Abu Jahal, terus iki kang duitmu kang tak bayar kang. Kedap hitung ngensik Mas, Kanjeng Nabi. Hitung ngensik Mas. Hitung. Pun terus. Urusane rampung nggih. Nggih, kula mung derek ketok kula tak wangsul. Pak Muhammad matur nuwun sangat nggih. Wah, rapot mah butuh-butuh malih paling kula. Iku basa kula. Nek basane Bebriki, Bebzati, Betope karo Ustaz Musin SMS ngawon Mas ndak marah mriki. Lah niki Abu Jahal bar Kanjeng Nabi pun wangsul wonge wis bali langsung tutup lawang ngoten niku langsung mlebu omah. Dodok meneh. Sinten nggih langsung basa. Halah ra sinten-sinten buka iki kanca-kancamu do mara. Walah kowe adol. Bukake lawang ngoten niku. Kowe iki nek ning arep nek ning burine Muhammad kaya ngono, nek wis ning arepe Muhammad kok kaya ngono iki maksudmu piye? Aku jahil ngomong, ora ngerti. Sak durunge aku buka lawang iki pengene njotos Muhammad. Bar buka iki kaya dene ning jajare Muhammad ana kaya unta, nek rupane rupa singa. Awake gedene kaya unta, nek wajahe kaya macan. Wis menggeram ning burine Muhammad, nek irone aku ra nuruti Muhammad wis langsung dicopot aku. Apa ra ndredeg aku kaya ngene. Selawat Nabi Muhammad. Wong-wong sing kurang ajar karo kanjeng tali dateng Kanjeng Nabi ning donya iki sesuk copot macan unta ae. Ya. Hah? Copot koyo kepenakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini pun kula tutup, kula tak badhe ndongeng kedhap iki. Wonten setunggalipun cerita, napa niku? Niki penting niki. Penting niki. Nek yo nyuwun sewu. Ini diambil hikmah positifnya bukan negatifnya. Ganggu-ganggu iki sapa? Tak cetot kowe. Wonten cerita setunggalipun wedal bapak-bapak niku mas-mas itu bapak-bapak. Mas-mas niku nembe tilem taruk namanya Saidi. Iki Mas Saidi nembe turu. Kok dipeni Kanjeng Nabi? Allahumma. Iki Mas Saidi pas turu dipeni Kanjeng Nabi. Saidi, gitu. Kue tanya, kue tanya, tanya. Jangan Kanjeng Nabi dong. Oh, aku tak terima. Masya Allah Kanjeng Nabi, aku lo rindu Kanjeng Nabi. Toyo, rindu Kanjeng Nabi nama betul. Saat dulu ni pulau terus ni pulau ajak salawatan sekedar betul betul. Saya ramu ni, budikan Allah rumah. Ramu ni budikan Allah rumah. Amin. Budikan.
Selalu ada Nabi Muhammad. Hadis yang Habibi Muhammad.
pas ditangi deplifti. Jadi kowe ndono teng pundi Kanjeng Nabi? Kowe lunga teng daerah naminipun daerah Fulan, nek ana wong sing jenenge Al-Makdawi. Makdawi Kanjeng Nabi. Heeh, nek kowe ketemu karo wong sing jenenge Makdawi, kowe aku titip salam. Aktor kowe sampekno karo Makdawi, nek kowe iki sesuk bareng Kanjeng Nabi ning alam akhirat. Ya salah. Makdawi iki sesuk bakal dadi pendampingi Kanjeng Nabi sesuk ning alam akhirat. Muga-muga sedoyo sing derek mantuk wis bali aja. Muga-muga sesuk dados pendampingi Kanjeng Nabi. Allahumma. Allahumma. Turun mboten. Wah, Saidin ini langsung numpak kudane, langsung nih daerah yang disebut Kanjeng Nabi, golek-golek wong sing jenenge Al-Makdawi, ketemu. Kok diteliti orang-orang istimewa nih, Makdawi ini biasa mawon. Kang, kowe iki gak bisa entuk salam saking Kanjeng Nabi. Tur Kanjeng Nabi bakmu Kanjeng Nabi matur nek sampean iki bakal dadi pendampinge Kanjeng Nabi ning alam akhirat. Nek aku ndelok kowe iki biasa-biasa mawon iku. Apa amale jenengan sing paling jenengan unggul iki? Mas Aidi. Nggih. Kula niku nikah kali tiang setri. Nggih. Hari ini siangnya nikah, malamnya wong wedok kae lahiran. Dadi awani nikah bengine kok wis lahiran, babaran. Dadi pas nikah karo Al-Makdawi iki wis meteng tuwa. Anake sapa iki? Mas. Kula nyuwun tulung iki jenengan ampun buka aib kula. Saat deringe kalian jenengan iki kula pun meteng. Kula niku nikah karo jenengan ben nutupi nek jajal nek pemuda zaman now. Nek ketemu wong wedok kaya ngono pripun? Wah, gembira rupa metu kabeh. Al-Makdawi pripun? Wis dik. Aku nikah denganmu. Yang paling aku lihat bukan masa lalu, cuma masa depan kita. Jadi jangan lihat masa lalu, Dik. Yang penting masa depan kita berdua, Mas, tenanan, Mas. Cuman lah nek sesuk misale ana wong sing ngerti iki anakku lho. Kula nembe mawon nikah kali jenengan kos terus be anak mesti kula konangan nek kula riyen ate sino, Mas. Wes, kowe menang wae. Iki urusanku. Aku jamin anakmu tetep mbok openi ra ono wong sing ngerti nek iki anakmu. Nutupi aibe. Iki Al-Makdawi sakdurunge subuh keletan 2 jam nggawa anak bayi merah niki ning masjid. Didelikke ning cedhak mimbar. Pas wong wis meh salat ngono bayine nangis. Makdawi sing biasane ra tau salat soh pertama iki mburi imam. Loh, imame kaget. Kok ana suara bayi ning isor mimbar iki delok ana bayi. Makdawi langsung sumpah. Demi Allah. Bojoku tak pegat nek misale aku ra entuk ngopeni anak iki. Mbeke ana ora ngerti. Ini sumpah yang paling berat. Wong sumpah nek misale ra gelem nglakoni bojoku tak pegat. Lah iki mame kan kowe ngomong aja. Ngomong tenanan. Nek misale aku ra entuk ngopeni anak iki bojoku tak pegat. Iki anak sapa? Kowe ra ngerti. Aku ora ngerti kan bapak iso ora ngerti iki. Dadi anak lho aku ora ngerti. Mbokne ngerti enggak? Anak ngerti. Anak ngomong ngerti. Saestu. Ya wis. Jamaah ngene wae. Iki Makdawi bar nikah wingi. Nek misalnya anak iki langsung dipek karo Makdawi piye? Setuju apa? Iki apa meneh wis sumpah pegat. Nggih, setuju, setuju. Peken-peken ra apa-apa. Nek kowe ora gelem tak pek aku, do rebutan. Nek kowe ora gelem tak pek aku, rek aku wis tak sumpah pegat.
bali-bali saka salat subuh niku bojone wis nangis, iki anakmu ra ono sing ngerti nek iki anakmu. Mbok mong sebab wong-wong ngertine aku wis sumpah iki anak sing rumah aku, ra ono sing ngertine iki anakmu. Mergo nutupi IP. Kanjeng Nabi matur, kirim salam. Sesuk bareng aku ning alam akhirat. Nek yo ora ngene iki, ngoten kula nggih kepengin bae padha. Wampleng ngene. Iki cerita hikmahipun dudu nikah di apa hamil di luar nikah mboten, hikmahipun nutupi rahasia atau aib. Aja koyo wong zaman saiki, kowe ngerti ra? Artis wis meteng kok. Ah. Krungu berita kok malah dadi wah cek mendek. Sing ae menangan ngono ngono. Ah. Ana apa ra? Monggo. Di wong sing manfaat kados napa ingkang dipun kendhikaken hadir taufik niku muga-muga mau ida ingkang kathah menika ra krasa jam 10:30 jane kula pun dikliriki bebrifki lho niku bebrifki niki wis kedhet-kedhet aku gak seru iki wis ora ketemu wis muga-muga sing dawa dadi kodok sing wingi-wingi Allahumma amin Allahumma kadang kirang kula nyuwun agung pangapunten muga-muga ya Allah ya Rabbi sedaya sing rawuh dados wong sing entengan amin wong sing manfaat seneng nulung wong liya syukur-syukur saged saestu dadi orang yang betul-betul berkhidmat kepada manusia karena mencari ridho Allah taala Allahumma amin amin ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kata rumah, kata kiram, kok pilih kegawan. Kulon yang aku nipang, aku tergir. Akhirul kalam, hadap Allah, wa'i